Nun. Monggo pinaran. Wah. Assalamualaikum. Wes sehat. Iki niliki meleh. Niki kula bukake sembako. Sakit tinggi tambah-tambah masak. Kula matur nuwun saurip jenengan. Nggih, sami-sami. Kan mriki, Mbah. Nyuwun dongane nggih. Anggrene digawakno ae. Mboten napa-napa, pas wonten. Lho niki masak napa niki? Niku mboten masak. Oh, nglumpukke niki. Nggih. Kula dol. Oh, didol, Nggih. dijual. Mboten kula padang. Ini namanya beton. Mboten nate kula madang. Isi kluweh. Nggih. Lah ngeten saada ngeten payu pinten? Gangsal ewu ndek wingi. Oh, 5.000 saada. Nggih mun jajal kula ndek wingi pun. Lah nglumpukke ngeten niki pirang dina? Kok pirang dina iki wae sekesuk mawon. Oh, sekesuk oleh ngeten niki. Nggih. Separuh. Anu gangsal e, Pak. Oh, kluweh 5 oleh sak ngene iki. Ya, Nah, ini beton. Oh, dalamnya mriki jenengan. Lah iki nek turu barang ndi, Mbah? Nek turu jenengan. Film niku lek wau jenengan penak niku. Oh, mriki babagan. Nek turu menek niki. Nggih niku lek ada. Iki misal kula menek. Niki lho Pak ngeten lho Pak. Nggih. Nggih. Ngeten nak sakit mlebet Terus iki tiyang lho. dibuka. Nggih lho. Terus mlebu rene. Nggih lho mlebu gringgung ngoten Pak. Terus turu ning jero kene. Nggih. Oh. Lah jenengan ranjangnya tingkat. Yo. Ranjak napa? Lah turune ning kene nggih. Oh. Niku mboten balik Pak, iprik-iprikan. Oh, kayu cepet. Mikir, Mbah, mikir, Mbah. Ame iki, Mbah. Oh. Mboten. Baik duit. tingkat Nggih, Pak. Lah niku nggih, Pak. Iku yo digo turu dhuwur. Nggih, dek dengan dereng nonton iki. Loh, jaman biyen turune ning dhuwur kono. Lah nggih, mboten biyen niki ndamel sawah mawon. Nggih, nggih. Sehat-sehat nggih. Nggih. Kula tak pamit riyen, salim. Lah saling pun bolak-balik. Bu. Iki bolak-balik iya. didolani seneng. Nggih. Awake iku lemune kok. Ya, hitungane nggih, Mbah. Lho awake sok. Engko nang tak dolani terus bosen. Pari prene neng. Lho malah kula arep-arep. Kok malah diarep-arep? Nggih. Nggih, nggih. Monggo, monggo.